Anak corona malah sing sambat sing wadon. Ya iki dadi maning. Kepri ya? Dadi maning. Dadi maning. Nang wis dadi ngomong. Lah kon ngapakna? Ya diterusna. Es corona nek wis rampung kare padha ngaji. Nggih napa nggih? Ngaji niku nggelar ngilmune Gusti ngurip-urip agama Islam. Nggo nguataken iman. Wong ngaji dikanggo nguataken iman didukung karo anane Oman. Niku sing nang kotak-kotakan niku Oman ya iman ya Oman. Pengajian negarane aman ana bantuan Oman. Allahumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah sadaqa wa'dah wa nasara abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala fil qur'anil karim bismillahirrahmanirrahim yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Man salaka tariqan yaltamisu fi ngilman sahallallahu lahu tariqan ilal jannah. Al waladu yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunasironihi au yumajisani. Al hadis. Wonten ngarsanipun marang alim marang ulama alladzina hum marasatul anbiya utaminipun al mukarrom simbah ke mangsur panjenipun Mas Kyai Bahak ingkang tansah minulya ingkang tansah kita sedaya cadung donga saha barokah ngilmunipun. Amin. Amin. Wonten ngarsanipun saagunging pejabat pemerintah, Bapak Camat sakmuspikanipun TNI Polri Babinsa ingkang tansah minulya ingkang kula hormati, Kepala Desa sakpangembating Praja ingkang tansah minulya ingkang kinormatan, segenap panitia khaflah akhirus sanah ingkang tansah minulya, sedaya wali sak santrinipun ingkang tansah kinormatan, hadirin sedaya kemawon kanca banser ingkang tansah minulya ingkang kula hormati, grup rebana napa nggih Al Hikmah ingkang tansah minulya, sesarengan kita dherekaken ngalembono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid-tahmid sareng-sareng alhamdulillahirabbil bil bareng-bareng alhamdulillahirabbil alamin. Oleh maji syukur alhamdulillah wonten ngarsane Gusti Gusti Allah ingkang maha murah ingkang paring taufik sarta hidayah sehingga menen sami saged leng ispada medang mandan semring ngaji moga-moga pikantuk ngilmu sing manfaat ngibadahe tambah istiqom rezekine moga-moga tambah kat mambrah mam kenanggo tuku tegalan karosa ditanduri kenanggo ngragadiba mendadi bocah soleh lan soli lan dadi bocah singgen ora nakal ora tukang adoli gab nggih sawise ngaji tumaknina mangfaat barokah akhire urip husnul amin Allahumma amin. Tolong operator corongmu mandeng gedhekaken sedhitik miki wis dadi diutik-utik maning. Dipesyukuri malih ya iki wis dadi aja diulahi. Tukang sound system biasane senenge ngubik-ubik. Hai aman yang ngubik-ubik bengi ya, ngubik-ubik. Ya Allah, ya waras ya sehat ya
Iya, mong kadang-kadang ana wong waras ora sehat, ana sing sehat ora. Moga-moga waras sehate sing manfaat. Waras sehate sing barokah. Barokah umure, barokah rezekine, barokah putra mayae ngaji tambah ngilmune, bagus akhlake, mantep ngibadahe, kasembadan dongane, selamat dunia akhiratnya. Amin Allahumma. Kemutan jenengan 2 tahun yang lalu urung iso kumpul ngaten niki nggih napa nggih? No onten apa? Corona menyebabkan konora. Konora sekolah, konora ngaji, konora edek-edek, tapi nyatane ya nasing meteng. Anak corona malah sing sambat sing wadon. Ya iki dadi maning. Kepriye? Dadi maning. Dadi maning. Nang wis dadi ngomong. Lah kon ngapakna? Ya diteresna. Corona nek wis rampung kari pada ngaji. Nggih napa nggih? Ngaji niku nggelar ngilmune Gusti ngurip-urip agama Islam. Nggo nguataken iman. Wong ngaji dikanggo nguataken iman didukung karo anane oman. Niku sing nang kotak-kotakan niku oman ya iman ya oman. Pengajian negarane aman ana bantuan uman Allahumma. Senengane jenengan nek karo uman reang Pak Lurah jadi sasaran. Iya bong anu dulure Pak Lurah ya uman. Aku nudu dulure lah uman. Ampun ngaten sing leres ngaten niki. Ya Allah, aku jere wong ora duwe ra uman ya Allah. Tapi aku esih syukur daripada tanggaku wis ra uman malah mriyang. Sing mriyang pun esih syukur. Ngene iki ya ge mriyang ana bantuan ra uman ya Allah. Tapi aku esih syukur daripada tanggaku malah mati. Tetep disyukuri nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'ala rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa wong syukur ditambah nikmate moga-moga dadi wong urip sing gedhe syukure. Amin Allahumma. Amin. Nggih. Ho. Disyukuri sekonjur awak niki kas dhuwur teko ngisor niki nikmat kabeh. Rambut sirah dawa, rambut alis cendhek, rambut awak cendhek maning. Saumpama rambut sinang awak dawane padha orang sirang kan padha kaya ketrek. Gusti Allah gawe rambut ora padha niki nikmat, terus tinggal Gusti Allah gawe kuping kakun jer piping keturunan miring orang ganjel. Renana wong sambat, yakin mambengi aku turu miring kupinge ganjel. Nggih mboten wonten. Kuping geber-geber keturunan miring anget. Disyukuri kupinge nggo ngrungokaken wacan kur. Kupinge dingrung syukuri nggo ngrungokaken pengaj. Bingi tanggane kula budhek dilalat tuku wedhus tek takoni rego sepira Kang bandot. Wong rego sepira bandot. Wong budhek. Wis disyukuri Bu. Jenengan duwe garwa disyukuri. Tukang foto ora bisa moto ora dadi dadi. Medun ngana. Foto benjet nggo moto. Bu.
disyukurin jenengan ben lagi perawan, masa Allah mengkhayal. Ya Allah, ngasih bojoku kayak apa ya? Siki bojone dhuwur disyukuri akeh berkat ora kepangan memet tekan payon. Bojone ndep cilik petukul kaya bekel. Ya nah hikmahe sisire tiba menglongan merobol ora kejedot. Nggih, bojone lemu banget kaya Rika. Alhamdulillah, wayahe adem kenanggo kasuran. Kasur sing bisa ngentut. Bojone kering disyukuri ngirit bahan. Bojone dempis nggo ngambung cepet tekan. Nggih, bojone dengklang nang pasar kepenak digoleti, lha kae sing jumbul-jumbul. Kabeh kan hikmahe. Wis. Bu. Kabeh peparinge Gusti. Wa wasaina linsana bi walidayhi amalaku ummuku waqnan ana waqni wa fi sadugu fi amaini aniskurli wa li walidayka ilayya al-masir. Salawat saha salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu sapangat pitulunganipun, mugi-mugi kita sedaya umat ingkang pikantuk sapangatipun, amin Allahumma. Hadirin sedaya ingkang satu kinormatan, salajengipun niki ndongaaken lare nggih. Mugi-mugi ustad-ustadah guru ingkang nderek mucal wonten madrasah mriki paringono umur panjang. Amin. Sehat zahir batin. Amin. Saged istiqomah mulang bocah. Amin. Bocahe dadi bocah ngalim soleh lan salihah. Ngilmune sing manfaat. Wong tuane sing nyembadine ngaji dadosono usahane sing lancar lan barokah. Sebab gong nyembadani bocah ngaji jadi jariah dunia akhirat, amin Allahumma. Wong niki khaflah akhirus sanah kalian pendidikan niku hubungannya kalian lare utawi bocah gini bang ki. Bocah niku judule anak, bocah niku judule anak, metune judule asale kan enak. Anak judule enak, metune dadine anak. Prosesnya masya Allah. Ya kiai, ya Allah bapak. Kepriye? Munyel-munyel. Munyel-munyel. Iya. Dadi. Ketone dadi yakin. Rasane mandan jelek piring. Jelek. Rasane lemes. Munyel-munyel banget ya Allah. Patang puluh dino banyu. Patang puluh dino banyu. Patang puluh dino maning dadi getih. Nang weteng niku, nang rahim. Patang puluh dino maning dadi getih blondo. Patping telu 120 dino pada koro patang bulan. Patang bulan niku roh suci digawa karo malaikat ke swarga lebokno nang daging blondo obah. Mene pak, mene cekelik ye. Ngendi? Aring tengen. Kepriye? Keduten. Bononten ruwe. Bekat rezeki ditulis rezekine. Aja niki patine. Ngamaliki penggaweane sakiun sang idun bejo cilakane patang bulan ditulis gawe selmetan ngupati onten ngupati mboten onten ke limang bulan dadi enam bulan dadi bocah mun sempurna tapi enam bulan wis sempurna tapi esih lemes pitung bulan wis akas sirae nang dubur bokong nangisor kaya bayi jagong saking akase bayi pitung bulan jungkir wong babaran sing bener metune sirae disit jungkir bahasa Arabe kabun wong Jawi ngomong kabun ora luwes kebak
luwes sebo ngomong tingkeban. Dadi selametan pitung bulan niku jenenge selametan jungkiran. Jungkire bayi men selamet gawe selametan mitone. Onten boten? Jungkire bayi rong bulan 10 dino jabang bayi sirai mapan nang dalan kraos. Ya Allah Pak. Priye? Dangkol. Dangkol. Iya, ngendi ingsor. Buri kemranyas. Betenge muntir-muntir banget ya Allah. Iya kerine. Aro babaran. Siki. Iya. Terus marani dukun bayi. Marani dukun bayi. Iya. Siki. Iya. Dukun bayine teka. Bapak ke Siti mengburi layak ke baskom di lumana kabeh. Bisa luman nambah lahir burung. Lawang di nengani menlunyu. Bisa kelengani mbah lahir burung. Pisan maning bokono katrokan diuderi. Niku ngilmune wong dukun jaman kuna dukun Jawa ngilmu telu digawa kabeh japa serana mantra jopo serono iya. Niku ne wong Magelang ya montro. Nang Kebumen mantra nganggo a, nang kanang nganggo a, nang kene nganggo o, nang Kebumen apa, nang kene opo, nang Kebumen pak camat, nang kene pak. Langger Pak Camat nandur kentang tukule arang-arang dadine Pak Comot nandur kentong tukule orang-orang. Wis nini dukun niku sing dingge dukun bayi niku japa serana mantra japa solawat karo ngemek meteng mbah dukun bayi maca solawat. Mbah Kakung metukang kamar Allahumma sholih wa sholim ala sayyidina Muhammad tidak mumbun bunane. Lahir baru pisan maning. Jebang bayi lahir wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Kita sedaya ditokakan kanggo garbanipun ibu orang ngerti apa-apa menengenti ing sine jagat sawernane Gusti Allah gawe talingan gawe netro gawe ati wong apal la'allakum tashkurun supaya dadi menungsa sing gedhe syukure karo Gusti. Nek cara jaman kuno biyen lahir padha ngendong nanggone wong de bayi nggawa kitab gedhe jeneng kitab ambiyo tulisane Arab pegon ing sine tembang Jawa mocopat. Lahir mocopatan cara jaman kuno rin. Wante wante walangeng sudarmi darmo tama teman-teman nanang manung semengko sembang wanti-wanti mulang yang sudarmi sudarmi ke wong tua dharma bocah tomo mendadi bocah ingkang utomo diadani dikomati diruakan hakikat sesembahan mengendi maring yang mengagung ingkang agung ngasih domadi dadi neng serat sinetro di job manis nojo diperukakan maring hakikat ali anjang esi dumadi sing asale menungso banyu bisa jadi wong sebab kekuasaane Gusti
15 ingkang candramong sasi suro taun dal sang kaleng parsi dewa terus menang putra. Wis lahir kali dibulang mau rekasa ngangsang kesangan pembulan gini apa gini? Mau judulnya enak metune dadine anak anak niku hurufe papat akan nikmat apabila kontrol apa akan nikmat apabila kontrol nek ora dikontrol bisa ora dadi anak dadine anek nek karo wong tuwa. Lek ora iso nek ora dikontrol akhire ora kena akhire nek wis anek ora kena diatasi dadine anuk nukari bapake sekecap anake sekecap tapi nyengiti kengan wis sore pada jamaah rika bareng ngomong madoni. Lek wis ora kena diatasi anuke anik niksa nang akhirat gara-gara wong tuane ora kontrol karo anak ora kon padha ngaji akhire anake ora dadi bocah soleh meng neraka ora gelem nek ora bareng karo wong tuane akhire anak niksa nyang wong tuwa. Tan kocap wong tuwa kontrol karo anak padha ngaji sregep dadi bocah alim soleh meng suwarga anak mboten kerso lek mboten bareng karo wong tuane. Harapan kita sedoyo lipada dadi wong duwe anak moga-moga dadi wong sing kontrol karo anak dadi bocah ngalim soleh mlebu nyang suwarga bareng Allahumma amin. Ngemutan jenengan bu kepengin anak soleh mboten nggih awit nang wetengan wis diradoi kaya pitik madon nika kes dikawini setengah bulan babon pitik madon nika kes dikawini setengah bulan golet papan jeruk empuk petarangan dek mengeden sing terakhir ngedone suwe banget metune nopo endok bunder didelok ora podo langsung babone tulung-tulung ora cocok wong metune bunder blondo terus dipuasani diangremi ramangan rangumbe ra turung ngampe selikur dino netes tetesane podo babone ndelok anake podo langsung syukuran guyung-guyung angger anak niki kok pengin saleh niku awit wetengan lahir tekan dadi bocah dipuasani aja kalah karo pitik leru mangsane jenengan pitik karo menungsa was pitik napa was menungsa ya was pitik le pitik matane nang ngarep apa nang samping tapi kan berungar bila menungsa mripate nang ngarep melek be kepenyak es mau wis dadi anak moga-moga dadi bocah soleh amin Allahumma amin. Ya wis mau berarti hakul walid ngalal walad duang tuan duwe kewajiban karo anak nggih bu wong tuan duwe kewajiban karo anak siji wa yuksina ismahu gawe jeneng sing bagus al asma huwa doa sebab asma ingkang sae menika dadi donga aja kur ngethokaken dina karo rangkep lair Selasa rangkep pon sapon lair maning bocah lanang setupaing tuwing bocah ganteng dadi camat sambutan panjane pun bamak camat tuwing ya asma sangat berpengaruh. Sing kaping kali diwulang adep tata krama sopan santun
sing mulang tata krama sopan santun pertama al ub madrasatul ula, ibu adalah madrasah yang pertama dan ibu adalah madrasah yang perdana. Sadurunge anak maksud PAUD karo TK niki sing mulang disi dewek ibune. Ibu sangat berpengaruh pada jiwa anak. Mulane wong Jawa ngomongaken empluk wadah huyah meteng jembluk wadah bocah. Angger wadahe salihah turunane saleh, angger wadahe orang genah yo ora adoh. Wong Jawa ngomongaken kacang biasane manut maring lan lanjarane lurus kacange, lanjarane bengkong kacange. Wong tene saleh insyaallah anake. Wong tene orang genah yo ora adoh, tapi jenenge wong akeh domongi gelemen sing baweli. Deneng kepak, bapake kiai, ibune nyai, deneng anake rang genah. Kaya ora merambat mengelanjaran, merambat nang biterong. Bu. Terus niki men paham ngaten niki, tak contohne. Niki masalah nasab dan nasib. Kula niku duwe ayam, pitik wadon. Pitik wadon tekurung karo jago lanang, tekawinaken karo jago abang. Babon ireng tekawinaken karo jago abang. Secara nalar anake nek ora ireng yo. Nah. Dilalah suatu saat babon ireng tek jejeraken karo kurungan jago putih, mboten tekawinaken mboten. Babon ireng tak kurungi, tak jejeraken karo jejerane jago mboten tekawinaken. Ternyata anake ana sing putih. Sanajan to wong bodho, senajan to wong awam, angger sregep ngaji insyaallah ya dadi bocah alim soleh. Allahumma. Allahumma. Wis. Terus kembali mau datang mulang adab tata krama. Ibu nikin jenengan kepengin danak basah karo jenengan mboten? Kepengin basah. Jenengan kepengin dibasani anak. Mestine jenengan basah karo bapak, mengko arep ditiru karo anak. Pak. Pak. Jenengan empun nate dibasani ibune. Tobonge ngejel. Lah basa-basan kok padu malah angel. Jereng kok padu angel. Cobin jenengan mature sing sae kali bapak, wonten putra, mangke anak badhe tiru. Nun sewu bapak. Menika sampun sumadiya. Ya. Anu badhe dahar seniki napa mangke bapak? Ajeng kula derekaken napa mboten? Lha kowe madang borong dereng, tapi nggih pun nicipi telung irus. Mangga, anu bapak badhe ngunjuk napa, Pak? Apa bae? Komplit. Ana apa? Nggih teh kopi susu. Ya esuk ngopi ngawan ngeteh kok bengi lakare. Ngesuk pas telas li ngomong sing sae. Nuwun sewu, Bapak. Iya. Dinten wingi komplit. Dina piye? Namung pas-pasan. Apa? Niku namung jangan setunggal wit mampun garingan. Apa sih? Esok melinjo lan uceng. Mangga. Anak tidak jauh akan meniru. Dan niki, wong wadon gelem basa biasanya pas nyekel duit mantan akeh. Dilalah anak tamu basa terus, tamune lunga kondangane pirang-pirang duit entek. Sing lanang digetak. Ping anak kondangan, ping sing anak kondangan, kondangan terus. Hadirin pada mangkat kondangan, duit, duit. Ya duit bukan kondangan. Senenya kurang, tahun buri mantu ketitipan. Ya maning. Senenya mandan. Jarang banget wong wadon dhewe duit matur nuwun, jarang banget ya. Apa maning ngomongnya lho, Mas? Matur nuwun ya, Pak. Matur nuwun banget mengkom bengi nyong siap. Sopan.
sopan. Dalam hal ini anak ora sapa bae ya, wong anak mau Pak Kyai sing ndika. Lombok ilmune sendhuwur langit nek ora ndek sopan santun ya ora bakal diajeni. Nggih napa nggih? Sikit contohnya ngaten iki. Wong nek ora ndek sopan santun karo sing nang kandang, esian naregane sing nang kandang. Aku duwe loro, duwe nini gering ngibadah ora nyolongan. Karo aku duwe wedhus gering, tak wekno jenengan milih kapane. Milih napa ne? Peduse. Mali men paham. Wong nek randhe sopan santun bisa diarani udu wong, diarani udu. Contoh, ana kaki-kaki arep salat jamaah, rekasa tekenan. Dilalah ana bocah nom, rambuté pilokan, katoké bedah, nunggang montor munine banter banget. Nang sandingé kakiné digas. Kakiné jimprek kepengkok. Hae. Jane ndogé sapa, Min? Diarani nopo? Ndok lamun gelem netes. Bu. Wis to nang ndi papan wong urip sing duwe tata. Tata kramane wong kondangan metune aja rasan. Siji wong kondangan silaturahim nekani un. Ping pindho niat gawe bungah karo sohibul khad. Ping telune sing digawa dinati sod. Sedekah dasare silatur. Metune dijaga. Nek ora pas aja rasan. Masa alo yakin uli ngirisi jenang tipis banget. Uli ngirisi iwak beci cilik banget. Pacitane garingan lanting emping seriping tai kucing. Aku kondangan seketewu di sari miloro. Lesane dijaga sopan. Siji loro, wong duwe anak, wong duwe anak di samping dicaos ya pasmo ingkang sae, diwulang adab tata krama, di ngertekaken babe Qur'an. Qur sing wajib mulang Qur'an niki kudu ustade. Sing wajib mulang Quran wong tuane. Le oran piso nek mboten saged pasrah. Oleh pasrah sing ana omonge, anak gregani aja kalah karo titipan pit. Wong nitip menapit sekesuk berongnya bu masa nitip na anak ngantek setahun kataman lostang. Ana sing digurah-gurah tok. Ngana eh sore pada mangkat ngaji eh amatis mangkat ngaji demek mlebu ngomah kari nonton ae bonge. Ya matur sing apik sepindah sinetrohim Pak Kyai. Iya yeah. Tapi kalihipun bang bingi wis pengangusan gelenggi kraos kraos aku priye. Wong kula gadhah anak mboten saged mulang kula nggih pasrah kali panjenengan. Bapake mengendi? Anu bapak sampe kerja dereng mangsul. Lah kae enggak apa-apa. Wong cara Pak Kyai kebumen kon dengeran kula nggih mbeto gedhang ambon. Ana putih-putihe amplop. Kuwi jenenge wong urip duwe tata sopan. Tepo sliro wong bungah-bungahe duwe anak ora mulang wis ana sing jroning Quran nggonai rasa yakti nanging to pilih kanggo ningong kejaba lawan tuduh nora kena denabur ing satemah ngerapi nanggi munda ketelanjuan temah sasar susur bacaan termulia nangari ngalam dunia niki wacan Quran. Umay pada ngono sering ngomoco kur
Nggih, dadi bacaan termulia nang dunia niku wacan Quran. Syarat oleh maca Quran ben mulya tetapi syarat ngilmu tajwid lan makharijul huruf narakan ada nabur ing satemah norapi nanggi mondaket lancuan tamasasar sosokur yen siro ayun waskito sampurna ne ing badani ropo niki siro angga kurung nek kepengin bener wacan Qur'ane ya mbeguru ya ngaji. Sebab Qur'an bahasa Arab salah sah huruf maknane melu salah. Contone ana wong Jawa ngomong Arab ngormati para ngalim salah lek ngucap orang ngerti lek kuwe salah. Para alim, para ulama yang saya hormati. Nek sing bener udu alim, sing bener niku alim pakai ain. Alim ulama. Nek alim niku loro, ulama weteng dadi sing dihormati wong loro. Nggih, maning-maning men paham. Iya karena butuh, wa iya karena stangin. Namung dateng Allah kula nyembah, lan namung dateng Allah kula nyuwun tulung masjid. Tapi nek ora masjid, ya karena berdoa, ya karena stangin. Namung dateng sorote srengenge kula nyembah, lan namung dateng sorote srengenge kula nyuwun tulung. Kurang masjid maknane beda. Siki men paham tak contohna tulisan Indonesia. Contoh Pak sapingi sing ngimami salat komae mundur artinya beda. Pak sapingi sing ngimami salat sing ngimami salat sapingi sing komae mundur artinya beda. Pak sapingi sing imami salat sing imami salat sapingi pak sapingi sing ngimami salat sing imami salat sapingi sing ben paham toko baru kami tutup komae mundur artinya beda. Toko baru kami tutup ke toko lawas mbok toko anyar bene di tutup. Toko baru kami tutup ke toko baru ini tutupnya mbok kapan. Toko baru kami tutup kuwi artine ora ana sing padha mulo digurakaken leng golet guru sing kepriye sesuai karo ilmu taklim teng mriki pun wonten madrasah di madrasahaken lamun sira anggen guru kakek amilia manung sokang monyoto ingkang becik martabate sarta kang weruh ing hukum nganti badah lawan wirangi syukur oleh wong kang topo kang wis tumungkul tan mikir pawewe keng liat iku pantes sira guru nono kaki sarta nekabrukono niki jenenge dandang gula kemutan sejarah Islam biye nang tanah Jawa urung ana Islam anane Hindu kepriye carane wong Hindu masuk Islam nganggo tembang lewat santal sapa Sunan Kali Jogo tembang tembung lambang tembang dandang gula asmarandana pucung contone lontrang landung ana santri mikolang klung urut parung gengan cata lawang dilongoki mbok menawa ana prawan turu budak
ke lontang lantung anak santri mikul angklung. Sunan Kalijogo tindak betul agama dalam reka siar agama niku nama anane a aja ga gawe ma mangkel agama aja gawe mangkel jadi wong urip di agama ojo mangkeli wong. Urut maronggengan Sunan Kalijogo li ngembangaken agama nurut pesisir. Heeh, paronggene ku basa kawi. Cata lawang dilongo ke sampeyan umat ditiliki. Mbok menawa ana prawan tur budha, mbok menawa ana wong sing urung duwe agama. Dadi nek ora nduwe agama padha karo wong sing esih budha. Wis Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang nganggo tembung, becik ketitik Allah. Sapa nandur bakal ngun. Sapa salah bakal sel. Niki mendet saking Al-Qur'an, "Wa may ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mitsqala dzarratin." Sapa wonge nandur becik setitik arep ngunduh kebecikane, sapa wonge nandur elek setitik ya arep ngunduh keelekane. Wong urip nandur barang bagus nang dipapan wong arep diunduh karo awake. Ebe Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang nganggo tembung nganggo lambang. Lambange nopo? Wayang lampu minungko kang dadi srengengene. Kelir putih minungko kang dadi langite. Gedebuk kang dadi bumine. Wayang kang dadi menungsane. Dalang kang dadi Gusti Allah. Kotak minungko kang dadi kuburane. Dikabarna wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu mang jero. Kotak di kapan anak menungso dilakukan karo gusalo enteng kontrake mlebu meng kuburan apa manis sing tua tua meripate celong kupinge budong nguntune ompong weteng yang lengkong sile pengkrong dalam maning kari mlebu rong monggo monggo sing tua disit wong aku sinom mulane kaki jalang seluk sound system dilirihaken baik nggih kematir pecah rika jane nang nyong ya urung pati lega tapi wong rika kemampuannya kaya kue ning ibadah ya kaya kue ya ora apa-apa wis alhamdulillah kenanggo sambung ngomong nyong jane ya isi mededek nang kene nggo ngomong abot sampeyan ora nono yen saiki dadi ana besuk maning bakal ora nono padha bali maring rahmat Allah enteng kontrake wayang mlebu meng kotak enteng kontrake menungso mlebu meng kuburan menungsa karo wayang kadang isih main wayang-wayang lanang wadon lebokaken kotak kurung temenan wayang meteng ya amin kembali mau mulang babe Quran nang anak di ngertekaken Quran lebetaken teng madrasah mendadi bocah sing alim saleh ya diragadi dipuasani wengi-wengi jagone kluruk kondonga alhamdulillah elingo karo Gusti teng tang tangi tempo dereng dereng tengah teluk kluruk maning elingo karo Gusti urung tangi tangke jago katek ngluruk maning alhamdulillah ana sing tahajud malah ana sing mukur metu nguyui gedebug saya boko ora mlebu omah nguyui mbokek tahajud kowe lamaran widadari semakin akeh tahajude akeh widadarine amin Allahumma sing dewi widadari ke wong lanang wong wadon ke orang dewi widadari dene widodoro sing lanang ahli ibadah munggah swarga wajahe ganteng bagus rika wong wadon padha kepen ketemu karo sing lanang teng swarga mboten kepen ketemu karo sing lanang nang swarga napa mboten manut karo wong aja pada sembrana karo wong sing pada bekti karo wong nek kiai sing perintah ya mangkluk-mangkluk sing perintah sing lanang ya disantelap lanang gede dhuwur kumise selengen disantelap sing wadon kumise alum
Madang yang ana, ora Madang yang ana. Nah, karo jangan kangkung. Ngeplok telung pelukan getak maning. Eling, bocorong mangan. Wong wadon ngger galak biasane sing lanang gering. Bu, manut karo wong. Aja pada sembrana karo wong. Dadi wong lanang ya sing eman karo wong. Wong wadon genah gaweane akeh ora keton, ya apa ora? Sing tangi disit biasane ya wong. Mesu si beras ya wong. Nyeboki anak ya wong. Ngombe klambi ya wong. Nuci piring ya wong. Nurokna anak ya wong. Nurokna bapak ya wong. Tengah papa jagone kluruk. Alkhurulu. Nah sing tangi kaki-kaki sarunge nglinting pesing adan. Halo, Akbar. Halo, Akbar. Njamang ngomong rolas hilang 10. Moga-moga sabise ngaji dadi akeh sing berjamaah. Amin Allahumma. Termasuk Pak Yai bau ngendika anak dingertekaken agama diwulang babe sol. Sholat, sebab sholat ngamal sing pertama kali dihitung, nek sholatnya bagus, ngamalnya bagus, nek sholatnya elek, ngamalnya meri udah di elek. Pak zaman rika ngarah ibu nen jenan bisane demen beruh apa nek wajahnya cantik buat saya ditakuni. Dek ngapa mas? Dek anu ngapa mas? I love you. Yang beda menyakin ijabakan saya terima nikahnya halal terus turu bareng reka wong lanang ngarasing wadun wajahnya cantik bareng dadi bojone halal turu bareng sing payu nang reka raine tok apa ngisore ya payu kabeh salatnya kaya kuwi dadi wajahnya ngamal cara salat kuwi mau bagus ngamaliane salat katut melu payu kabeh bisane payu nilai tinggi berja. Allahumma salli ya panitia arep ngetokaken kotak. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadadama fi ilmin lagi sholatat na'imadam bidawami mulkina Allahumma salli wa salli Allahumma
gawe agama. Kanca aja laling kawitaning landrat sira ana ing ngarsa pangerane sing pertama kali besok dietung karo Gusti. Mung perkara salat limang. Salat limang, Bek. Lamun abik bakal bejo. Lamun salat sira ngawur bakal nemu ing sing loka. Miki nek salat dhewek miki salate nyunjenan kabeh ngamal sing pertama kali diitung karo Gusti. Salate bagus ngamaliane, salate elek ngamaliane melu elek. Bisane bagus nilai tinggi salate kanthi berjamaah. Manfaate jamaah siji dadi rukun karo bojo. Jenengan nate mboten patek akur karo bapake nate mboten. Oh nate, nek kepengen cepet akur dijek jamaah, engko kan cepet akur. Ayo jamaah duhuran ibu nek. Ikon jamaah. Mongatun nek nangis bisa ngomong aku begumun yakin. Rung jamaah siki duhur, rung siki orang ngomong baik. Nyorong siki yang kau ngasar. Ayo ngasar jamaah ibu nek. Asih mendedek. Kepriye? Asih mendedek. Urung siki. Rung. Urung siki. Orang. Orang ngomong baik. Urung siki yang kau maghrib. Nyembuh. Ngarepna maghrib takoni lembok kowe wingi pengajian. Ngaji. Kenapa ora? Mandan. Sing ngaji wong endi? Bumen. Wong endi? Kebumen. Nerang napa? Jamaah. Ya yo. Iyalah. Wis kira men jamaah sing rada nesu tapi yo ora ana wong salat nesu, imame maghrib muni suratul ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rana nabung sholat nesur il wadubi alaihim aladun. Amin. Ternyata sholat rukun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aku jeluk ngapura. Aku sing salah. Pada-pada. Salaman. Ya. Dambung. Oh, membutut. Jambangan dadi rukun karo bojo. Siji tambah siji dadi. Telu metu anake. Wis rukun karo bojo aja kelalen rukun karo mer. Wong jamaah iki dadi rukun karo mertua. Kula matur ngaten iki kadang-kadang ngonten mantu ra patek akur karo mertua ngriki onten apa mboten? Oh kathah, berarti yang nggon aku ketularan kok kene. Sing dadi mertua mbok nyanding mantu urung bener aja domongna tanggane. Ya Allah yu, aku ndek mantu sing siki mendedeg. Mantuku ngomong terus enak moni ora enak moni apa mboke gemen nyidam perenjak apa ya. Aja ngomongna kekurangane mantu.
sing dandi mantu mbok melu mertua ya sing ngormati karo mertua. Wong nek wis dhewe bojo wong tuane telu, wong tuane dhewe sing dulang jeng kang gendong bopong tekan ngragati tekan nikah no. Wong tua mertua sing aweh marekno anak turunan, wong tua guru sing aweh ngilmu sebab selamat sekang sandu payane setan. Wong tua telu dibekteni kabeh nek kese urip dikirim kulhu sekul karo tahu. Duwe duit dikirim kulhuak sekul tahu karo ibak. Nek wis mati dikirim kulhu Allahu ngirim donga tahlilan yasinan gini apa nggih tengeriki wonten yasinan diterusaken sing ngurung pada melu yasinan ndang padha melu mbok selek di yasinaken yasin surate urung diwaca lek diwaca wong Jawa nambahi an yasin dadine yasinan tahlil dadine tahlilan katok urung dingene dinggo dadine katokan. Wis rukun karo bocah, rukun karo mertua, rukun karo tangga. Wong urip jamang ada di rukun karo tangga. Rukun karo tangga sing bagus kaya tawon. Tawon sak wadah uwit gedhe cilik tuwa enom urung tumonan tawon tup-tupan. Tapi kadang-kadang menungsa kalah karo tawon, karo tangga ora akur. Onten mboten? Mboten teng mriki mboten wonten sing ngonten tiyang gen kula ngene sinten kula. Wis moga-moga sawise jamang ada di rukun karo tangga. Amin Allahumma. Rukun karo tangga sing bagus kaya tawon, tawon aja disogrok ngantup. Wong urip nggon jaga kerukunan sekira awake diciwit lara ya aja nyiwit karo wong liya. Tawon sing metu saka wetenge tawon ki madu, madu kuwi dadi tamba. Wong urip nang ngaring alam dunya ngomong nang di papan sak nggon-nggon sing ana gunane lan sing ana manfaate. Tanggane mriyang tilik sumen nyangking gawa donga. Masa Allah yun jenengan meriang aku benek krungu ya Allah moga moga cepet mari yun aku gawa gedang karo bubur dipangan. Ya tilik ya sume ya nyangking ya gawa tilik wong meriang lambene ndak genah ya Allah jenengan gering temen kari Bandung karo kulit pingi tanggaku kenyori kamala mati. Omonge sing apik nggon jaga kerukunan. Apa neh ki engko taun 24 akeh partai akeh pilihan. Akeh pil, ana pilpres, ana pilkades, lan ana pilkadal. Pilkadal niku pilihan kepala daerah langsung jenenge pilkadal lan wonten pilkab nek kelalen dadi. sing padha guyub rukun pilihan beda tapi tetep rukun. Tawone bubar ninggal bekas omah. Omahe tawon niku jenenge malam kuwi kena nggo batik. Wong urip nang aring alam dunya maksude mesti mati. Iso nek wis mati ninggal kebagusan sing kebagusane dikenang karo wong sing padha urip. Wonge bagus ahli ibadah karo tanggapi kan sugi loman matine oke sing kelangan. Ya Allah yu. Barang Pak Amat mati aku kelangan banget yu wonge api kan sugi lomen aku utang bediwai malah mati ya Allah donge aja mati di sit yang golet gantine burung nemu malah mati ya Allah. Welek wong bagus akhlake matine oke sing kelangan tapi lebong akhlake elek ake sing matine seneng. Alhamdulillah barang kae mati petiku aman. Dadi urip nang dunya gawe secara urip. Kapan mati sing diwaca api aja ngampe diwaca. Nggih, mbun kembali wau. Heeh, kita sedon duwe anak muga-muga saleh kalau guma. Mau dicaosi asma ingkang sae di dahari daharan ingkang hal halal diulang pendidikan agama rupi pun saupan.
di ngertekaken kita berupane Al-Qur diperintah kon ngelakoni sholat mula mumpung durung kasep bapak ibu didik para putra aja keliru wiwit cilik anak mulangan ngajine ngilmu agama iku banget ajine sholatullah salamullah ala donga ate wong tuwa de bapane banget donga salat hai remaja masa kini mempengosi naung ilmu kang pinuji cita-cita remaja butuh sing luhur menghadapi tantangan pantang mundur badhe ngaos dugi jam pinten iki? Jam? Oh, jam sekali. Nyumang enggak akan monggo lenggang antos jam kali kula tak wangsul. Nggih. Ibu-ibu biasane milih sing dawa napa sing cendhak? Nggih. Mangke disambung piyambak. Nggih. Tekan ndi miki? Kewajibane anak nyambong tuwa lek duwe anak wedok wis gedhi kok enek bocah lanang apel dolan digenahne sebab anak kesusu hukume sunat keseso mboten sae tapi wonten keseso hukume sunat siji kesusu ngrabekno ana anak wadon sekira wis genah arep ana sing tanggung jawab wong jenenge ngrumat anak wadon niku ora beda duwe dagangan lombok sing jenenge lombok niku ora tahan suwe tur gampang sampah sing mbosok semoga mengke nemu jodoh sing saleh Allahumma kesusu ngrabekno anak wadon sekira wis genah ana sing tanggung jawab terus yang kaping kali kesusu hukume sunat nyuguh tamu tamune sawetawi sampun lenggah enggal dipun suguh wong dasare tamune nggih mboten siap sing kesusu nomor 3 hukume ya kuwi nyarut
utang, duwe utang ojo diende-ende. Pengumuman ibu-ibu sing duwe langganan warung ider-ideran, nek utange wis akeh ojo ngalih bakul. Nek arep ngalih yo disarutang disit. Kayak bonge meneng. Kasusu hukume sunat ngubur jenazah sampun sedo enggal dipun makamaken, tapi kesusu ngubur jenazah ya tetep ndelok waktu. Lek esuk yojo pas metune srengenge, lek aman yojo pas loncengne srengenge, lek sore yojo ampas surup. Kesusu ngubur jenazah menika sampun sedo enggal dipun makamaken. Kesusu hukume sunat krasa kesgawe dosa enggal kesusu mertobat. Astaghfirullah rabbal. Astaghfirullah minal khotaya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Di kapan menungso gawe dosa pisan nang malaikat atine dititik ireng siji ditengeri. Lek sedino lek gawe dosa gawe maksiat ping 5 titike ireng ang ati jumlahe 5. Lek uli gawe maksiat ora kena diitung, titik ireng nang ati ora kena diitung. Berarti atine ireng kabeh sebab kakean dosa. Kok menungso gelem mertobat titik ireng dihapus. Gawen ngelebur dosa babaran sakit menikong gitu lebur dosane. Amin Allahumma. Ibu-ibu sakit mboten babarane sakit menikong di ngapura dosane. Allahumma kepengen di ngapura dosane babaran mani. Semoga-moga di ngapura dosane kabeh. Amin Allahumma. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin, amin ya Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awalin awal akhirin sandi baratullah tabarok tanggulis sahabat rasulillahi ajmain. Allahumma sallimna wa sallimin muslimin wa sallim muslimin fi Palestin min kulli afati dunya wa akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur ya rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim.